Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismois. Halo pemirsa semuanya. Selamat hari apa pemirsa? Hari Sabtu ya pemirsa. Ini di video kali ini piye? Nyuwun apa? Ya, tak tuleng. Ya. Ya. Sarapan, guys. Apa tak diulang lho kok iso emoh. Sarapan. Lho sarapan lho. Urung lagi ape. Mana iwet iki mau pemirsa tak kandani. Iki nang jalan tak awet-awet. Iya. Ki sebelum Batengku tak diulang, kowe nang sarapan. Ya enteng. Soale ngutak waktu guys iki aku ape nang layat Pak Deku. Tapi nek mau iki. Pak Deku meninggal pemirsa. Kakak Mbah Raji. Semangat sithik ae. Oh nek aku kan layatku sampai engko. Makane sarapan dulu. Tak terasa ide ya bentar apa tadi. Sama ini. Iya. Sarapan dulu. Mbak dulang mangan oleh. Entek akeh masak ide. Entek akeh. Sak ide ya ngene. Ya udah pin sing tak akeh. Mbak tempe buku. Pak Deku meninggal, guys. Wis ndek bumi. Wis mati sudane engko karek. Paling tentang berangkat ya. Tentang budol aku. Pakai tempe ya. Wah kau ini pirang-pirang tahun dek ini baci mak Ero lo kabe pemirsa. Kene neng dok le nak mangan juga belum? Oh tak sarapan buat ya Ero. Karo ngontani Mbak Isma guys yo. Aku ya mangan le ngontani jam le. Wah kali sampai kerupuk. Cepat bayi embah pemirsa dulurin bayi tiga apa hari berturut-turut pemirsa farmatri Mas Lantong terus bareng ngono astagfirullahaladzim. Rokok bareng Pak, rokok. Sik, Pak. Aku tak mangan dulu. Mas gak bojolek nang pisan, Mak. Kok tak bayarane. Nah, jaluk mek klambi sing ape ya? Aku tidak bukti. Bejo sampai ngopet ae. Kapok wis ngene. Iya, apa? Oke, guys. Sebelum tak sarapan dulu. Ya. Mau ki ya wis bar. Esbar, Pak Esbar kokono sampai esok ki mau pulang dulu, Mak Esbar si kokono pemirsa. Tapi tak ganti aku sing anu. Bismillahirrahmanirrahim sarapan ya. Mbak Eka? Mbak Eka. Mama apa ya? Yuk, mau lihat makanan ini. Kayak kira untuk diet guys, biasanya gak mau anjing. Terus biasanya jam 6 sakit tak ganti setengah walu lagi kan tak kayak gemeng lo kalau melalui kuburan ya kalau mau kubur lo cekain tangan ya kalah kalah sih no aku melalui ngomong tadi balik mulai gitu sisan langsung mulai ya gue juga iya kok kena anak bapak elok nyempak mantar iya lagi tutup mau biar kubur. Mbak E, suka ini rokok. Ini? Mbak Fiku yang tasong. Ini nih. Ini ngetuk mak kuai. Baci ya. Kulit ini yang pas. Pasnya ini gimana? Tolong dino guys. Tunggu, tunggu. Alah. Hmm? Kasih gak ada? Masa? Enggak puannya. Alah. Saya rasa jengkang ini.
adik Pak E. Loro gula, guys. Terus ponakane ya gula malah 500. Nek sing masih mbah lagi karo anak tuwek. Iki duwe. Heeh. Apa? Kowe ya? Rok ye. Rasane cete panen baru ya. Wis, Mak. Yo kok ndur rumpet. Heeh. Iki baru di. Ku Pak E. Rok baru. Kok ora tetep. Harus di samping nanti Mbak Isma ya guys ya. Waktunya diluangkan. Kesel ada dompet. Nah, aku ngeliatin bahwa belas baik gula. Mereka aja dulu ya guys ya. Hasilnya nak uang kena ini beras masak kelo baik duit rong nyawa. Iya, nggo beras rong kilo mbek gula pemirsa. Cek duit. Baru titip, guys. Bahkan mau titip. Baik semua. Baik semua banyak. Ya, sing sakake ya Mas Manto. Mas Manto ku jek enom, guys. Umur 40 rong di anak. Uripe wong seneng pemirsa. Oh, cetil. Rogo, ya sore iki ya padha rono meninggal iki jek jam 4 sore kae. Wis. Heeh, wis tak ngebarno konten. Oh, iki lah, Le. Halo. Ku lho Mbak Yasma, guys. Sampeyan bisa. Jek ngelus aku sing enom. Maeh, kae. Heeh. Lah aku wis. Oh, yo wis. Terus guys, Mbak Isma guys. Lah, aku tokno ngene lho, ceritane ketemu sego pecel. Heeh. Aku tiwas tangi jam 6 luwes nyantai-nyantai. Ke situ yo. Walah, laren blonjongan lek jeng ora suwi. Wong tak WA aku mateng. Ya mene sedengen aku ndek ngene. Mateng, nek rumah sarapan mateng tapi. Sarapan dhisik, ora sarapan sedilu. Ora apa-apa, ku sarapan suwi. Suwi, mikono ku. Kalau suka nek bejangan. Ah, ndak mek. Lah yo mateng rek wis. Halo tas dhisik sak perutan. Gage. Bari ngono melo. Heeh. Gage ta. Apa ribet ora? Ora wis ae gage. Tak ten karo nambe konten ku. Cuma konten sarapan. Wis mateng. Eh, ya cukup sego. Ya sik. Badrun. Pesisa. Lho ora sarapan kok dadi gawe pemirsa. Soale kuwi suwi ning kene kok sampe 3 jam 4 jam. Paling gak jam 11an ngono iki lagi anu. Ning kene, Mbak. Wis nggo kambi iki, guys. Halo, guys. Telung dino, Mbak, Mbak. Yo, ora apa-apa. Bahkan ganti titik karyawan kok. Keluargane Pak E tenan bayan. Ya iso. Yo sing ngagetne yo mantau kula nek Mbah Mbah Tri ngono wis ket suwe. Lane kae wis. Yo nama iki botani. Aku sudah tolong dino Mbah Rundung yo. Kantor. Bar ndek ingi, ndek ingi. Ya, ndek aku ndek ingi. Jalan mantu kan. Kastino kastino, guys. Heeh. Sekarang ndek kastino. Nanti ndek ni.
meninggal awan terus normal. Ini maga ijam papat ini. Ada jadi kuburan ini. Kuburannya ngelempok nongong sampai tekan kono ki. Ya sarapan, sarapan itu wis pandan. Wis sarapan. Wis karep terus. Iya, deklet terus langsung cipir sampai nang terong. Wah, kok seanjung. Apa terong? Ki apa gede iki, guys? Indang-indang. Oh. Soalnya kok kuning, guys? Kimang Mbah Kem MBN baru wis. Titip pemirsa, yo pokoke pake mateng polaku kok jane. Lah emang ki rencana pe tuku sego pecel. Eh, engko masak mulai kok kono. Kok kono malah lempok selai. Yo enak aja masak. Mbok ning kono dodot ki lho yo lempok. Kesel. Yo ngantuk awani. Ayo. Heeh. Kesel wong sak ngono kae iki. Ayo, aduh. Ya wis aku. Yo yo. Aku iki ya mene kok Mbak. Nenggone Mas Manto kae. Heeh, gak ro aku pas. Pas rekreasi. Sarapan kesuwen. Kesuwen ngewel ning kono. Sangutan. Ngantuk. Ning kono enak mut-mutan sak. Anjing kae awane iki ngantuk. Di nek ning wong kapuane diade piringe mut-mutan ambekan banyu. Heeh. Rasane panas. Kesuwen. Enak ngono ya sih ya. Mana lambene kobong. Kalau sambel ya, guys. Aku sambel ngambil. Enak aku. Domar umur pira, Pak? Enggak. Sak 80 ning. Kuwi ning. Aneh ah. 80 ya, Mak. Wah, kurang. Kurang. Alah, memare nek sing anak mbarep meninggal. Iya. Ayo cemat yo. Bahkan 85 kok. Lho, mbek kae wis WA aku ketoki. Heeh. Kon anu, kon gak wani. Iya. Mampir rumah sing. Iya. Engko bencana yo. Heeh, bencana. Ayo gage men. Wes, wes. Aku ora mampir ditang. Ya, Pak, kok langsung, Pak, langsung mampir. Aku nggone Mak Trindike mampir nggone mbek kae dhisik gak wani. Iya. Kenal, Mbak. Heeh. Pas wani tenan karo wani tenan. Ya wis kono ya pemirsa aku tebedal. Terima kasih sudah menonton channel Denis Mawas. Kadang sehat, umur panjang ya pemirsa. Badeni dan Jisma pamit. Kecil kita kalau ketara dadi wong apa sampai kelaran wong ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.